Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kinjeng bocah-bocah. Yes. Ketemu maneh karo sinau basa Jawa. Ayo bocah-bocah, saiki sinau basa Jawa. Di minggu kepungkur bocah-bocah wis sinau bab ulangan sing ketelu pasinonan sing kaping 2. Nah, saiki bocah-bocah mlebu ing pasinonan 3. Nah, ayo bocah-bocah disiapke buku LKS, buku basa Jawa. Ayo sinau bareng-bareng karo Pak Guru. Dibuka halaman 20. Ning halaman 20 pasinonan 3 ana wacan kang irah-irahane banjir. Ayo bocah-bocah diwaca wacan iki. Kenapa ing pasinonan basa Jawa iku akeh wacan-wacan? Iki gunane supaya bocah-bocah mangerteni wacan basa Jawa, ukara-ukara basa Jawa utawa tembung-tembung basa Jawa sing kurang dimengerti karo bocah-bocah. Ayo diwaca bareng ya. Banjir. Dina Rebo kepungkur, watara jam 6:30 sore, krungu swara kenthongan. Pratandha ana prahara. Temenan ora let suwe krungu swara pating brengok. Banjir, banjir, banjir. Pak Sarno, Ketua RT 02 RW 07, Kelurahan Ora-Ora Dawa, kang daleme secedhak Kali Brantas miyos saka daleme. Bareng pirsa menawa banyu Kali Amber banjur enggal-enggal nglumpukake wargane. Pak Sarno dawuh supaya warga RT 02 RW 07 ngungsi sawentara. Para warga didhawuhi golek papan sing aman saka banjir. Banjir rikala semono kapitung banjir gedhe. Omah-omah sak pinggire Kali Brantas akeh sing rusak. Ana sing rubuh, ana uga sing katut iline banyu. Yen diitung kapitunan bisa nganti puluhan yuta. Prahara banjir iku sejatine uga saka kurang pengertian warga masyarakat. Umpamane guwang uwuh sing semestine guwang ing panggonan uwuh diguwang ing kali, saya suwe kali kebak uwuh, iline banyu kali dadi ora lancar. Kahanan kang kaya mangkono iku jalari banyu amber usanane dumadi banjir. Nah, bocah-bocah, wacan iku mau nyeritakake kahanan ing Kelurahan Ora Dawa kang waktu iku ana prahara banjir. Nah, banjir iki sejatine ya kurang pengertian warga masyarakat. Jadi wacan ing dhuwur iki uga dadi nasihat kanggo bocah-bocah ya kanggo sapa wae, salah sijine aja mbuwak uwuh sembarangan. Dadi yen mbuwak uwuh kudu ning tempat uwuh sak mestine, aja dibuang ning kali. Masya iku sethithik, merga lek ngumpul ya dadi akeh, dadi kebak uwuhe ning kali. Nah, kaya biasane bocah-bocah, wacan iki ana tembung-tembung sing jarang dingerteni karo bocah-bocah.
Nah, tembung-tembung iki ayo ditegesake sarana sing sederhana supaya bocah-bocah ngerti apa sing dikarepake ing wajan iki. Banjir ing dina kepungkur watara. Nah, Dik, minggu kae kepungkur iku wingi, sing tegese wingi, ing dina wingi. Watara jam 6:30. Watara kuwi tegese kira-kira. Nah, krungu swara kenthongan. Nah, bocah-bocah wis padha ngerti to kenthongan kuwi dhisik kae ing jaman dhisik, jamane cilikane bapak kae, kenthongan iku digawe alat komunikasi kanggo warga, biasane dipasang ing pos kamling. Tanda ana bencana, ana kematian, ana kemalingan, pertanda komunikasi jaman dhisik karo kenthongan, yen saiki karo HP. Pratandha ana prahara. Pratandha iku pertanda ana prahara, ana bencana. Temenan ora let suwe krungu swara pating brengok. Pating brengok iku ya rame suarane padha bengak-bengok, yaiku banjir. Pak Sarno Ketua RT 02 07 Kelurahan Ora-Ora Dawa. Nah, bocah-bocah ngerti to? Kelurahan Ora-Ora Dawa. Dhisik kae Kelurahan Ora-Ora Dawa iku saiki dalan Ora-Ora Dawa iku saiki dadi dalan Brigjen Slamet Riyadi. Ora-Ora Dawa iku mlebu Kecamatan Klojen, Kota Malang. Bocah-bocah lek yen dolan ning Malang kae ing jalan Brigjen Slamet Riyadi iku memang dalane dawa banget. Nah, iku klebu Kelurahan Ora-Ora Dawa. Yang dhisik nyebute dalan Ora-Ora Dawa, saiki nyebute Jalan Brigjen Slamet Riyadi. Nah, iku Kelurahan Ora-Ora Dawa iku pancen sebagian wilayahe ana sing kelewatan Kali Brantas. Nah, diterusake iki bocah-bocah. Kang daleme secedhak Kali Brantas miyos saka daleme. Barang prisa menawa banyu Kali Amber banjur enggal-enggal nglumpukake warga. Enggal-enggal kuwi tegese cepet-cepet. Dadi sing enggal-enggal nglumpukake warga ku nggih Pak Sarno sing dadi ketua RT kuwi. Pak Sarno dawuh iku ngomong utawa ngendika supaya warga RT 02 RW 07 ngungsi sawentara iku sementara. Ngungsi sementara amarga ana bencana banjir. Para warga didhawuhi golek papan sing aman saka banjir. Nah, biasane bocah-bocah yen ana bencana banjir, warga utawa masyarakat iku yen ngungsi golek papan sing dhuwur. Nah, golek papan sing dhuwur supaya ora kena banjir. Dadi golek papan sing aman saka banjir ya mestine golek papan sing dhuwur saka bencana banjir kuwi. Banjir rikala semono. Nah, Dik minggu kuwi rikala semono iku waktu itu, bahasa Indonesiane waktu itu. Banjir rikala semono kapitung banjir gede. Kapitung iku tegese apa iki? Termasuk bahasa Indonesiane iku termasuk apa kehitung. Dadi banjir rikala semono, banjir waktu itu kehitung utawa termasuk banjir gede. Omah-omah sapinggire Kali Brantas akeh sing rusak, ana sing rubuh, ana uga sing katut iline banyu. Yang diitung kapitunan bisa nganti puluhan yuta. Nah, iki ana tembung sing jarang dirungokake bocah-bocah ya kuwi kapitunan. Nah, kapitunan iki tegese kerugian. Di mergo bencana omah akeh padha rubuh, ana omah sing katut iline banyu banjir. Nah, iku kerugian warga
atau kapitunan. Diteruske, prahara banjir iku sejatine uga saka kurang pangerten warga masyarakat. Nah, pangerten kuwi pengertian utawa kesadaran. Umpamane guang uwuh kuwi sampah. Nah, sing semestine diguang ing panggonan uwuh diguang ing kali. Saya suwe kali kebak uwuh, iline banyu kali dadi ora lancar. Kahanan kang kaya mengkono iku jalari banyu amber, wusanane dadi banjir. Nah, iki ana tembung ya sing jarang dirungokake bocah-bocah. Wusanane iku akhire dumadi banjir, akhire dadi banjir. Nah, bocah-bocah, wacan kang irah-irahane banjir kuwi supaya dadi nasihat kanggo bocah-bocah ya kanggo sapa wae, ojo buang uwuh sembarangan. Dijogo kaline mergo kali iku minangka sumber panguripane makhluk hidup, ya kanggo panguripane menungso, panguripane taneman utawa kewan-kewan sing butuhake banyu. Monggo kudu dijogo kaline ben resik. Yen resik katon asri disawang lan akeh manfaate kanggo makhluk hidup. Nah, bocah-bocah, sabanjure wacan iki ana pitakonan ing ngisor iki sing kudu diwangsuli bocah-bocah. Pitakonan iki sejatine jawabane ana ing wacan kuwi. Dadi bocah-bocah kudu maca sing teliti, digatekke tembung-tembung iku supaya bisa mangsuli pitakonan ing ngisor iki. Nah, pitakonan sing B kuwi pitakonan sing wangsulane ana ing wacan kang irah-irahane banjir. Terus sing C, isen ana titik-titik ing ukara nganggo sing mathuk lan bener. Nah, iki ning bab sadurunge ya mesti ana pitakonan kang kanggo ngiseni ukara-ukara nganggo ukara sing mathuk. Prahara banjir iku dumadi ing mangsa. Nah, bocah-bocah ya ngerti mangsa apa. Sing nomor 2, ing mangsa ketiga sumur kali padha. Wah, bocah-bocah wis padha ngerti. Padha. Nomor 3, sadurunge udan langit. Nah, biasane langit iku sadurunge udan apa? Nah, sing nomor 4, guang uwuh sak enggon-enggon iku dadi penyebabe. Nah, iki ning wacan ya wis ana. Nomor 5, adikku nganggo jas titik-titik jalaran wis krimis. Biasane bocah-bocah yes gelek gawe jas sing kuwi biasane lek pas udan kuwi. Nomor 6, Pak Sarmo titik-titik marang wargane supaya ngungsi. Nah, iki ing wacan ya wis ana, bocah-bocah tinggal ngematke wae diwaca maneh. Sing nomor 7, banyu iku mupakati nanging uga njalari. Nah, iki sing nomor 7 bocah-bocah. Nomor 7 iki jawabe arupa kosok baline. Ya, iki kalau dalam bahasa Indonesia begini, air itu bermanfaat tetapi juga bisa menjadi titik-titik. Jadi manfaat istilahnya lawan katanya adalah apa? Nah, ini mupakati artinya bermanfaat. Banyu kuwi mupakati utawa bermanfaat ananging uga njalari titik-titik. Nah, iki
kosok baline. Sing nomor 8, sumur ing omahku banyune titik-titik ora budhek. Nah iki uga kosok baline. Dek kapan kae wis diterangake budhek kosok baline apa. Nah iki dek kapan kae uga wis dibahas. Sing nomor 9, kajaba banjir banyu uga bisa nyebabake prahara. Prahara iku bencana titik-titik longsor. Nah, apa sing biasane longsor kuwi? Nah, bocah-bocah ya wis do ngerti ing pasinan loro dik minggu wingi kae. Nah, iki titik-titik jam 7 aku wis turu jalaran kesel banget. Nah, iki wis bocah-bocah padha ngerti. Nah, bocah-bocah, dina iki sinaone basa Jawa sedidik wae amarga bocah-bocah dina iki yo akeh tugas tematik yo bebarengan karo tugas tryout saka Primagama. Dadi tugase sakmene wae pasinan 3 maca wacan banjir, terus mangsuli pitakonan sing B halaman 20, terus diterusake halaman 26 mangsuli pitakonan sing C. Nah, bocah-bocah masih bocah-bocah sinau secara daring, bocah-bocah tetap semangat, muga-muga apa sing diterangke sarana sederhana iki iso dimengerti kanggo bocah-bocah. Wis sakmene wae bocah-bocah sinau basa Jawane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.